Wa minha idza khaufa nalikane wedi sapa wong min zalimin sangka kang nganiaya au sabu untuk binatang buas antakro ayak ro ento maca wong indah khuruji nalikane metune wong min manzili sangka omahe wong sambane kapan ape marani wong sing nganiaya wong sing angkara murka supaya sampean cek gak diapa-apakno. Bahkan sampean ape budal ring alas sing wah isine macan ula gak karuan supaya selamat. Carane kaya apa carane ngene. Nalikane metu teko omahe sampean maca ayaqra inda khuruji mim manzilihi ing maca ing Fatihatul Kitab sampean maca Fatihah sepisan. Loro wa ayatul kursi ayat kursi sepisan. Nomor 3 surat Al-Qadar surat Al-Qadar. Inna anzalna fi lailatul qadar sepisan. Surat Quraisy sepisan li ila fi Quraisy. Wal muawwidatan qul a'udzu birabbil falaq sepisan, qul a'udzu birabbin nas sepisan. Wes, iku samoca nalikane metu teko omah. Lho nalikane budal ape metu wong sing angkara murka sampeyan waca terus iku tapi nganggo ati gak usah nganggo cangkem. Nek teko omah tok diwaca nganggo cangkem. Sampeyan budal ndoleki omahe wong sing ape ngancam sampeyan niku sampeyan waca mulai teko Fatihah ayat kursi sak piturute. Wa yukarrian bolan balenono sapa wong zikrullah ing zikir marang Allah bikul biklan lisan kelawan atine zikir. Kelawan atine walisan cangkeme wong. Wis mariku sampeyan mantep sampeyan budal. Jo leren-leren zikir Allah, Allah, Allah. Nisa berping 6 sampeyan ndonga cok tok cer. Allah, Allah ben ping 6 dong ya Allah muga-muga Pak Camat mboten muring-muring kalih kula. Tapi kanggone keluargaan saiki itu nek bojone muring-muring wis kudu wacane ape metuki bojone ngono mo carane terus leren-leren zikir Allah, Allah ben ping 6 dong ya Allah muga-muga bojo kula mboten muring-muring kalih kula. Wis terus sampean petuki engko dadaan sumayum di sya'nihi kare-kare ngleksanakno wong marang cangke apa marang tingkahe wong yahsul moko hasil la ketua almurad apa kang den karepno. Tapi iki berbahaya lho kanggone ngerti. Soale kakes ning digunakno kanggo gak karu-karuan. Akeh wong Jombang sing praktekno ngene iki. Awas iku ono lho. Ngene Tuban ngono. Bareng aku Pondok Sunan Darga iku hati-hati. Nah, kena apa sampe tak takoni lho, kena apa ta sampean iku? Wong dhuwit sak mono atus sak miliat-miliatan. Kok sampean serahno ring nggone dukun Pasuruan. Jarine dhuwit sak miliat iso dadi 500 miliar. Sampean kok percaya kirangan kula kowe gak sadar ngoten. Iku kena ngene iki. Jadi iki sing anu panjenengan tapi ngene mesti digunakno kanggo sing apik dadakan, digunakno kanggo mbujuki. Nek donga-donga sampean ge mbujuki 7 turunan anak turun sampean dadi bajingan. Hati-hati teman lho. Sampeyan nek diulangi donga ngene dadakan digunakno ge mbujuki le titenono sampean. Anake kono dadi upruk, sing ngono dadi maling sapi, sing kudu dadi bajingan tengik pisan. Lho, kono dadi abri mlebu hukuman. Iku rata-rata biasa begitulah. Aku niteni akeh wong rene nyuwukno iku mergo ngono. Aduh wis angel iki. Rata-rata gara-gara ngene iki. Dadi nek diulangi donga ngene iki gunakno kanggo sing sae. Kanggo apa? Aja kondo-kondo ya. Nek sampean bangun masjid dhuwit gak duwe. Lah ana wong sugih donyane pirang-pirang sampean parani. Tapi cuma moro tok langsung ndonga dhisik iki dipraktekno. Mari ndongakno mlaku, ndonga engko lak piye Kang masjide wis mari nang gendenge kurang. Oh sik butuh piro lak ngono. Amene lha iki tak tambah gak apa-apa lho. Iki dhuwitane iki dhuwite lho ngono.
Lah aku gak pinter ngono ya mari ya. Bangun masjid Pondok Lanang tak 5 miliar tahu aku tarian gak tahu. Masjid sing kono iku ayo sampai dari sakmono gedene sampai mae madune wong desa ngerti dhuwit ganti gak ngerti. Ya mbuh nyatane dikeki wong kiwa tengen gak karuan. Jarene ngemahe aku tambah bejo malah mergawene lancar padahal muga dhuwit tak gunakno aku tuku semen. Aku gak korupsi sak dik-dik disangone ngaji piro kabeh lho asai ini. Waduh mek kene mau sore. Ya dijak marung Pak Bupati. Kayak marung maneh saya disangon 500 juta lumayan. Bener pinter Pak Bupati. Aku dijak marung omong-omongan pengen deh mulai saya disangon 500 juta. Lumayan 500.000 ya kan 500 juta. Tahu cuy 500.000 juta temen. 500.000 tapi pengen 5 dadi 5 juta. Dadi asline kene disangoni 5 juta. Tak tengah-tengah yang tak nganu dhisik cek guyu sampean dudu 5. Dadi asline iku 5 juta. Kurang penak ta lho. 5 juta kok itu semen oleh pirang-pirang. Lah iki dongane ngene iki. Wis ngerti? Nek bangun pondok gak ndek dhuwit goblok ya ini. Gak iso ndonga, gak gelem ngaji kok apa. Sing diparani ya wong sugih diparani wong kiri kok. Paling-paling dikai kodhok sitok sampean. Ya wong sing sugih diparani iku paling ka Pak Bupati, dikai Pak Gubernur, Pak Menteri. Nah diwacakno ngene iki, mangke lak terus disangoni. Disangoni tapi aja korupsi temenan lho. Nek sampean ana urun kanggo madrasah sampean kanggo langgar kali sampean potong sak ripis ya hati-hati sampean. Pitung turunan sama dadi bajingan. Ojo duit nek sedekah teko wong kanggo masjid 100% khusus sampean gunakno kanggo masjid. Ojo dilong saidi-idi. Kene wedi ngelong tak simpen pira kabeh tak wenakno. Dimbayari tiap dina Jumat. Bayari semen, bayari wesi, engko lak dipercaya Gusti Allah. Dungane iki aja kondo-kondo. Wis iso kowe nek akeh-akeh ndak lali ya. Wis iki mah dititeni. Dah waktunya habis. Wabillahi taufiq wal hidayah.